Ya. Lapo, Dik? Boleh dompet. Hah? Boleh dompet. Lapo? Boleh dompet. Ayo. Ken, kira-kira kene-kene nang kono iku 15 kiloan. Rono? Iya. Ayo. Ayo. Kok sembrot marai. Yo. Lo gur kene dik dik. Kosok. Pahling. Waduh, kene-kene 15 kilo kok. Ya gak apa-apa golek iki. Ayo. Ngawur ae yo. Gak mungkin lah. Aspal paling. Tumbuhono ah. Renek Andi yo. Ah ono. Sok kene. Apa menjelang ngomong kono. Beke sih. Oke, bukane kene. Iki lho. Ngawur ae omah wong iki paling. Gak enak. Dil. Saya tadi kuasal di melaku wadah. Halo, keserapane. Kira-kira dompetmu itu ono duwe piro, Dik? Yo gak ero ca gara ndilo nek rezeki napi yo lek akeh. Rezeki napi piye ta maksudmu? Kira-kira wa, dompetmu warnane apa? Ora ero aku. Lho kok ora ero yo? Lho kate piye wong cek golek iki? Heh? Cek golek kurang temu. Berarti adek nang golek dompet. Iya. Tak kira dompetku sing logo ora gendeng. Apa iki sing ngomong ngono aku? Oh, digarap sampe pirang-pirang kilo. Aku wis ngomong kan, ngomongane aku golek dompet ngono ora ngomong dompet. Ngomong nek golek ampe dompetmu iku beda. Dompetmu mesti logo. Ya gak padha. Salahe sampe. Nek golek dompet itu nyopet apa nang terminal kono? Gendeng, gendeng. Cak, eh. Oh, wis, Bu. Ayo, Cak. Bu. Ngomong ngomong dompet akhirnya dompetmu lugur aja putus asa ta cak putus asa apa boleh oleh papa ta limang dompet tak lumayan sih apa boleh tak kira nggol dompetmu lugur ngono ora kan gendeng kok siapa gendeng lah kok ini lo dompetnya uang mbak golek ini lo siapa orang yang sing ilang sih ilangnya mendingan terminal kono nyopet pisan nyopet tuh bahaya kok orang tua mbak bujuh ya aku mbak dopeng mbak prank. Ya aku nyampe pirang-pirang kilo rono dilo sama-sama tak ekek. Pirang kilo, Mang. Ono mendelas kilo. 15. Kebobias. Tak kira ya dompetku sing lugur ngono. Ora, aku iki golek dompet ge mangane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Kok boleh kaya ya wis tak kacak apa kok niku? Yo tak ukil. Lah iya, maca apa kene? Bu maca apa? Kating ngekei tahu sia. Oh, tahu sia. Oh, tahu tempe garde tahu. Tahu tempe. Ayo. Dek, sampean iki mang lapo kok moro-moro lho. Boleh dompet dicepren gak sila. Parane mlaku sing untumu kono. Ojo emu. Sampean mesti emu. Lah wong kowe dhewe. Dikerjakan, dikerjai. Dikerjai ya. Sabar. Kalau sing sabar. Dadi tutur-tutur. Wis awak dhewe lho, Cak. Ya. Dadi wong sabar iku disayang Tuhan. Oh iya iya sih. Ya kudu sabar ya, Dik. Sabar saiki umpama awakmu, Cak. Ae, Cak, golek ngewang sik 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 sik. Sik. Aku gak ngomong nang sampean soalnya wong tuwa iku kok apa maneh umur-umur sak sampean iku mesti kadang lalian.
Dadi omongan sing mang karo saiki gak padha. Karo sapa iki kok utang aku durung nyaur. Sopo utang? 250. Gak usah diomong. Yo eling aku nek masalah kok. Sesek apa ki mang ming apa di? Lah kan aku lagi prank je jirene ngene. Golek dompet. Aku kasih nang situ po. Aku mlaku-mlaku. Dik ayo melo aku golek dompetku ilang ngono. Heeh. Mlaku 15 kilo dadano. Golek dompete wong kate nyopet. Wong dhek sing bijuke iki lho. Cah ayo cah golek dompet. Cara ngono gak oleh cah, nyolong ku gak oleh. Sing nyolong iso perbuatan sing keji merugikan orang ngono dosa kan. Ana mancane iki sing tombake cucuan, tombake cucuan kok tombake. Tak parane dak ngene-ngene. Lah apa dik? Ayo cah melok ngelangi golek dompet. Heeh. Wis ya wis tak kolem pirang-pirang kilo. Tiba ya apa? Dompet apa dik? Mbo yang golek engko. Dadi golek dompet. Nena aku kan lunggo-lunggo sih, lunggo-lunggo cak silo yang melaku dik malah aku lapo cak nyopet jere kok saiki nyopo sumpah gak selamat lho gak oleh cak kan pecah mbak cilik iku malah pegara nyolong ku mau limo gitu mau limo apa yang jadi gak oleh cak sampe goblis ayo melo aku nang musala Nurul Huda. Ndro nggon. Lho aku tau sia lho. Ronggone ro. Karo lah iya aku dodone. Sampeyan gak ronggone. Aku kan kate ngisi sita. Aku iki kate ngisi tausia nang musala Nurul Huda. Oh ngisi. Apa tausiane? Apa nih? Tausiane iki. Dalane. Ndi? Dalan ndi? Nurul musala Nurul Huda. Karo dalane. Karo. Iki lho oh lurus perapatan nganan lampu merah iko. Oh, mana nih ada tangga? Ya lumayan, kira-kira 10 meter. Ayo melok, kok sampai ini kucek oleh pencerahan lah. Sampai ada kata tau siapa? Temane lah. Iya. Temane itu orang lu jalan menuju surga. Lapa, dik? Lapa? Jalan menuju nur, musala Nurul Huda gara jalan menuju surga. Jalan menuju yo kira-kira toh tahu saya kira-kira udah masuk akal sih bener-bener kan sih mau jalan jalan musala Nurul Huda karo kateng kayak tahu sih jalan menuju surga jalan mos maksudnya gue ngene lho wis awakmu iki gak lemos yo kon iku lho saya apa nase jalan menuju apa musala Nurul Huda maksudnya jalan menuju surga iku koyo sampean nyopet iki mang gak oleh. Iya nyata nih. Sampai kan nyopet. Enggak, itu loh dilapor noy. Ayo. Apa sih nyopet itu mang? Kasilo. Sampai nih aku cek ngerti hukum nyopet itu piye. Walah walah jalan menuju Nurul Huda. Menuju menuju surga. Sampai tahu nang surga lah kok. Apa jalan menuju surga? Kata ceritane wong-wong. Lo. Kon masa sholat kaya apa gak bakal mlebu surga kon. Lah kok iso? Sholat amal gak bakal mlebu surga. Lah kene apa? Lah sampean gak apal dalane kok. Kene apa? Maksudnya ya kudu mati dhisik, langsung mati mlebu surga. Kalau kalau jalan lurus sudah, lurus lampu merah nganan dhisik. Lampu merah nganan. Ya. Ayo melo. Mau aku kok. Sampean iku cek anu. Ah, gak percaya aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ojo nyopet, ojo nyopet. Gak. Ojo nyopet. Kene kan mayoritas agama Islam. Mayoritas ya. Iya. Mayoritas agama Islam. Iki aku iki golek bojoku. Kenapa apa? Akhir-akhir iki ku aneh-aneh tingkahe. Saiki ku macake sung koyo Pak Yai, Pak Yai anake kabeh dikandani nek nyelok ayah iku api. Iya. Aku jedhek kan arek iki. Ya sing mang yo. Terus yo sing mang mang rene ta? Mang rene takon. Takon. Jalan musala. Jalan menuju Nurul Huda. Maca kiai ngono lho. Maca kiai. Maca ustazah ngono lho dadi. Sarungan ngono ya terus nutur-nuturi ngono. Mene-mene ana mlaku. Kuwi gak oleh jero padahal penggawane ben bumi nyopet. Nek iso dikandani yo ancene gak oleh. Masa mbak tukang-tukang becak ndo ngarepku lho dituturi kabeh mbek ngene. Kok ngono sih cah ndo omahe
anak itu dijejer, diomongi sederet-sederet sedoyo ngarep cili-cili jadi lembut-lembut kan gak ngerti. Stres anak itu. Ini sore bojone gak ngerti ini kon salim tangan. Cium tangan ini. Cium tangan ini kan aneh Mas Nono. Ini mari roman-romanan nih. Dan ini macak dadi yai diceluk api. Eh untung ae ngono mari roman-romanan terus bayar itu malah bayar. Iya. Adek mulu bojone itu nanti wong. Berarti bojo sampean itu terus obsesi terobsesi. Jadi nah, tadi sebentar nyanyi, apa yang dituturi? Tapi nyanyi orang nanti, sama itu gak parahnya saya ini loh, arah ini om baca-baca dituturi kabe apa yang gini-gini karena nyekel mic, padahal gak ngopo-opo Assalamualaikum. Pikir gue itu jadi ini kalau ngunuh itu tak pikir lah katanya lomba apa, tau apa, tak konten apa, ngomong tapi terus ini mau muncul gak ngomongin anak ngomong gak apa-apa, Cak ngomong gue sama seneng, ngomong pegatan, jadi pegatan itu gue gampang aku kan ya bisa ngomong masalah ini kok, iya mergo, gejala-gejala terus arah iya ini kalau rawono nang macet, ngurul udah Luda. Iya, terus kok jarene rono, Bu. Ayo rono terus iki. Wong beca diceramahi. Ora apa-apa tadi lampu merah nganan dite. Aduh gawat iki Mas Nena ngomong gak apa-apa, dhek ngomong dhewe gak apa-apa. Lah nek iki ngene wis sampean milih bojo ya kok ngono wis. Wis gadung wis. Ah, jangan pegatan ae wis aku kan cepet. Pegatan hal yang tidak disukai Allah. Tapi aku kan suka. Ayo, ayo. Ayo. Gadung, gadung.